Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'alima wa ta'alima an-nafa'a wa difa'al mudhakiratu wa tadhkira wal-ifadatu wal-istifada wal-hatha ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa du'a ila al-huda wa ad-dalal ala al-khair bi wajhillah wa mardatihi wa qurbi wa thawabi amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Sayyid Muhammad bin Alawi al-Maliki al-Hasani al-Makki rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa ulumi sa'iri salihin fi darin amin fi kitabihi tarikhil hawadith wal ahwal an-nabawiyya ila anqal. Mulai awal. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah ngawiti ngaji insun kelawan nyebut asmani Allah, sifati Allah ar-Rahmani kang maha welas asih ing dalam dunia akhirat, Ar-Rahimi kang maha welas asih ing dalam akhirat bloko. Jadi Allah niku maha pengasih lagi maha penyayang. Makanya sangat tidak pantas kita suudzon kepada Allah. Jangan sekali-kali berprasangka buruk kepada Allah. Sepahit-pahit apapun hidup niku pasti yang terbaik untuk kita. Yang Islam niku enak gak enak tetap enak. Enak gak enak tetap enak. Diberi nikmat ia bersyukur dapat pahala, diberi ujian ia bersabar mendapatkan pahala. Nah, semuanya itu dihargai oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah utawi sekabeh puji iku lillahi kagungane Allah, segala puji bagi Allah. Allah niki Rabbil alamin kang dadi pangerane wong alam kabeh. Wassalatu utawi tambahi rahmat takdim wassalamu lan keselamatan iku ala asyrafil mursalina. Muga tetep ing atase luweh mulyane pira-pira utusan. Sayyidina rupane junjungan kita Muhammadin rupane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ala alihi lan muga tetep ing atase keluargane Nabi Muhammad wa sahbihi lan ing atase sahabate Nabi Muhammad ajma'ina halis kabehane. Amma ba'du anapun ing dalam sakwise maos basmalah, hamdalah, sholawat lan salam. Fa inna Allah mongko sak temene Allah taala halim maulur sapa Allah. Ba'asa iku ngutus sapa Allah sayyidana ing Gusti kita, junjungan kita, penghulu kita. Muhammadan rupane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bil hanifiyati kelawan agama kang condong marang kebenaran. Agama Islam itu agama yang condong pada kebenaran. Tidak ada kebenaran kecuali hal itu didukung oleh agama Islam. Agama Islam tidak pernah keluar dari kebenaran. As-samhati kang murah, agama yang murah. Ya, kata mestinya sholat sofe berdekatan, ya. Karena khawatir corona dan lain sebagainya, maka sofnya dipenggang jarak 1 meter, bahkan 2 meter tidak apa-apa, 3 meter tidak apa-apa. Yang penting tetap jamaah. Sholat pakai masker tetap sah. Sebelum masuk masjid, masuk musola, cuci tangan, cuci kaki pakai sabun. Tidak masalah. Justru malah baik. Menjaga kebersihan, jaga jarak, diperbolehkan. Napa sholat itu tetap 27 derajat, tetap 27 derajat. Walaupun pada hukum asalnya tetap shaf harus berdekatan. Karena darurat, maka diperbolehkan. Sholat mestinya pakai berdiri, berhubung sakit, boleh sambil duduk, boleh sambil berbaring. Murah. Wadini lan agama al-qawimi kang lurus, jejeg, agama yang lurus. Mboten kena agama Islam ditawar-tawar niku. Sekali A, sekali B, B. Fabassara nuli aweh peninggal sapa Allah ngoten mawon. Bihi kelawan ad-dinil qawim utawa fabusyira mongko nuli diparingi peninggal ati sapa Nabi Muhammad bihi kelawan ad-dinil qawim ba'dal ama ing dalam sakwise wuta, dalam artian asalnya tidak tahu apa-apa, okay. Akhirnya diangkat menjadi rasul, beliau menjadi tahu segala-galanya. Setelah menjadi rasul semuanya disampaikan oleh Allah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya Rasulullah tahu segala-galanya.
Wa kasyafalan buka sapa Allah bi kelawan ad-dinil qawim al-ghumma ing napa niku? Al-ghumma ing napa? Sedih, rasa gundah. Sumpek, sedih. Wa dalan awe pituduh sapa Allah bi kelawan ad-dinil qawim utawa kelawan Nabi Muhammad minad dhalalati saking ketersesatan. Semuanya diberikan petunjuk oleh Allah Subhanahu wa taala dari ketersesatan. Wa atalan awe sapa Allahu ing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-khuluqa nggih. Berarti wau niki bihi kelawan Nabi Muhammad sedanten iki rujuke. Wa atalan awe sapa Allahu ing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-khuluqa ing akhlak pira-pira akhlak al-azima kang agung. Allah memberikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akhlak yang agung. Tidak ada akhlak yang lebih tinggi daripada akhlaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada pemaaf yang melebihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mboten enten tiyang loman melebihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhlaknya masyaallah. Wal qalba lan ing ati as-salima kang selamat. Selamat dari segala sifat-sifat jelek, akhlak madmumah, akhlak-akhlak tercela. Astagfirullahaladzim. Waqta salan ngususake sapa Allahu ing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengistimewakan bisyafaati kelawan syafaat al-udma kang agung. Wal maqamilan kedudukan al-mahmudi kang terpuji. Termasuk Isra Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa Rasulullah harus menembus langit? Kenapa Rasulullah harus tahu surga? Tahu neraka dalam Isra Mi'rajnya? Kenapa Rasulullah harus bertemu Allah? Niki menunjukkan betapa tinggi kedudukan Rasulullah SAW. Bahkan malaikat-malaikat penghuni langit harus beriman kepada Rasulullah. Sebelum Rasulullah datang mereka sudah tahu bahwasanya nanti akan ada Nabi akhir zaman akan datang. Terbukti apa ketika malaikat Jibril datang mengetuk pintu langit nih. Dok ya. Allah alam jarane ana pokoke. Assalamualaikum. Sampeyan sinten kula Jibril. Kali sinten Nabi Muhammad. Napa sampun diutus? Sampun. Nah, terus dibuka pintu langit. Mulai 1, 2, 3 sampai ke 7 ini semuanya penghuni malaikat penjaga pintu langit ngoten. Berarti napa malaikat-malaikat juga berkewajiban untuk beriman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa tabjililan bi syafaati kelawan syafaat wal maqamil mahmud wa tabjililan ngagungaken wa takrimilan mulyaaken. Salam muga paring tambah rahmat adim sapa Allah alaihi ngatasi Kanjeng Nabi Muhammad wa ala alihi lan ing ngatasi keluarga Kanjeng Nabi Muhammad wa sahbihi lan sahabat Kanjeng Nabi Muhammad wa sallama lan muga paring keselamatan sapa Allah. Kita mendoakan Rasulullah mendapat salawat dan salam. Ini bukan berarti Rasulullah tidak selamat. Rasulullah niku tidak pernah memiliki dosa sama sekali. Rasulullah tidak punya kekurangan. Al-insan al-kamil, manusia sempurna. Jadi kita membaca sholawat ini bukan berarti Rasulullah butuh kepada sholawat kita. Justru kita membacakan sholawat ini, dengan membaca sholawat kita mendapatkan pahala. Berarti siapa yang paling diuntungkan? Kanjeng Nabi apa kita? Kitanya. Bahkan senajan boten pati ikhlas tetap dapat pahala. Niku keistimewaane sholawat. Wa inna min ajalli lan sak temene iku setengah saking luweh agunge perkara yang bagi kang sayukja apa ma'rifatuhu ngawruhi mah wa ta'rifuhu lan sami mengenali mah wasarful inayati lan nanjakno
napa inayat nih. Inayah, pertolongan. Ilaihi marang ma wa inna min ajalima al-kalamu utawi. Al-kalamu utawi ngomong utawa bahas fil ulumi ing dalam pira-pira ilmu an-nabawiyyah kang bangsa kenabian wa sifat lan pira-pira sifat al-muhammadiyyah kang bangsa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waqat sannafa lan teman-teman wis ngarang sapa ulama pira-pira wong alim fi dzalika ing dalam mengkono-mengkono al-kalam fil ulum an-nabawiyah. Oh, telah banyak ulama yang mengarang hal ini. Jadi kitab sirah, kitab sing bahas sejarah Kanjeng Nabi ku kuwatah. Niki baru sedikit sing wonten ngriki sak lemari. Sak lemari. Wonten Muntahassul, wonten kitab Maghazi, wonten Sirah Ibnu Hisham, wonten syarahe niku napa? Asy-Syifa fi Ma'rifati Huquqil Mustafa. Waalaikumsalam. Waqat sanawal bidzalika kutuban. Kutuban ing pira-pira kitab kasiratan kang akeh. Marupane kitab baina tarikhin ing dalam antarane tarikh wa syamailan pira-pira sifat kang mengku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wonten sing bahas sejarah mawon, wonten sing membahas perkara yang berhubungan dengan Rasulullah. Wajah beliau, rambutnya beliau, cara berjalan beliau. Wa aqwalin lan pira-pira dawuh. Kanjeng Nabi nek dawuh ya napa? Kanjeng Nabi nek dawuh mboten cepet-cepet. Kadang dibolan-baleni supaya napa sahabat apal. Wa af'alin lan pira-pira penggawe, tindakan. Termasuk tindakan Rasulullah salat fardu. Terus kemudian Rasulullah bersabda, "Shallu kama ra'aitumuni usolli." Nek sampean ketemu wong salat itu gak ono dalile di Al-Qur'an salat koyo ngono. Mboten bahas. Rukuk maca napa sujud teng Al-Qur'an tidak dibahas. Namun dibahas tentang waktu-waktu salat. Sing bahas liduluki syamsi. Nah, niku wa wasakil lail. No, wa duluki syamsi niku. Nah, ayat niku sing bahas kewajiban salat 5 waktu. Adapun prakteknya cukup dengan prakteknya Rasulullah. Makanya Rasulullah dawuh, "Shallu kama ra'aitumuni usolli." Salatlah kalian sebagaimana kalian melihat aku salat. Nah, ini pentingnya sahabat mengawasi tindakan Rasulullah. Jadi Rasulullah selalu ada yang memantau dari para sahabat. Sujudnya yok nopo, rukuke yok nopo. Sujudnya nek wong lanang rodok ngeten nggih. Sikute mboten nemplek, nek wong wedok ngeten lebih menutup. Nah, teng bahas fikih kan ngoten. Terus ada 7 anggota yang menyentuh bumi, tanah, termasuk dirijine sikil niku, terus dengkul 4 berarti. Terus tangan kali ini 4 tambah 2 6 tambah bathuk 7. Wonten sing ngarani irung nggih kudu jempok, wonten sing ngarani mboten. Lan irung kudu jempok sakno wong Jawa sing pesek-pesek. Mboten masalah. Nderek sing pundi monggo. Wa ahkamilan pira-pira hukum wa ghairi dzalika lan liyane mengkono-mengkono ma baina tarikhin wa syama'ila wa aqwalin dan seterusnya. Faminhum mongko iki setengah saking ulama al-mukil utawi wong kang nyithikno tulisane titik. Wis sering kesan sithik-sithik. Wonten kitab tarikh bahasa Jawa. Tulisane pegon. Nek teng sarang niku kelas kawan ibtidak wonten. Wal muksirin wong kang ngakehaken dawuh. Wonten Sirah Halabi 3 jilid. Mas teng Syekh Muhammad riyen Ramadan ngeten iki. Sirah Halabi 3 tahun gak selesai. Wong kita gede. Kullun ala mablaghi ilmi, kullun utawi saben-saben suwiji ala mablaghi ilmi ing atase tutuke ilmune kullun. Wa miqdari fahmi lan kadar kefahamane kullun. Pun wala mara'aitu lan ing dalam semangsane ningali sapa ingsun tako surul himam ing ilange pira-pira sejogati ketika saya melihat bahwasanya semangat semakin menurun.
lebih suka buka HP daripada buka kitab. Lebih suka buka WhatsApp daripada buka kitab, Pak Cebok dan lain sebagainya. Wis jelas wong sakniki dikon buka kitab gede-gede wis gak sempat. Kadang sak Ramadan gak kober nyekel Quran. Sak Ramadan mboten kober nyekel terus lapo wae. Padahal Imam Syafi'i sehari khatam 2 kali, pagi dan sore, siang dan malam. Berarti 1 bulan 60 kali. Kita masuk sak khataman ae gak iso. Sibuk kula. Wah, sibuk WhatsAppan. An mutalaati tilkal kutubi, banyak orang sekarang itu hilang semangatnya an mutalaati kutub tilkal kutubi saking mutalaah mungkon-mungkon pira-pira kitab. Oleh karena itu saroktu mongko tumandang sapa ingsun ila jam'in mukhtasarin. Marang ngumpulno ringkesan jami'in kang ngumpulaken, mencakup. Jami'in kang ngumpulaken. Yastamilu kang mencakup apa jam'in mukhtasarin ala kismaini ing atase rong bagian. Al kismu utawi bagian al awwalu kang kawitan fi dzikri ma ing dalam nutur perkara. Ya ta'allaku kang berhubungan apa ma bihi kelawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Min ahwalihi saking pira-pira tingkahe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al awwaliyati kang bangsa kawitan. Keadaan beliau sebelum menjadi rasul, bagaimana masa kecil beliau. Termasuk tentang kitab Khosaisul Kubra karya Imam Suyuti niku ada 2 jilid, wonten Khosaisul Sughra, wonten Khosaisul Kubra. Rasulullah niku ketika masih kecil, si alit niku nek sedih di luar rumah niku dulinane kalih bulan. Dadi bulan niku mengikuti jarinya Rasulullah. Kayak mobil remote control. Rasulullah ndudeng ngiri, bulane ngiri. Rasulullah ndudeng nganan, bulane nganan. Nek diputer-puter nggih mubeng-mubeng. Niku wonten niku termasuk kisah napa? Keistimewaan Rasulullah ketika masih kecil. Badhe menghibur, sinten sing menghibur? Wong lahir dalam keadaan tidak punya ayah, yatim. Dalam kandungan pun yatim. Wonten sing ngarani ngoten. Kebanyakan ngarani ngoten. Wa ma lan perkara yunsabu kang dibangsaaken apa ma ilahi marang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Min auladin saking pira-pira putra. Wa banatin lan pira-pira putri. Wa zaujatin lan pira-pira garwa. Wah, garwane Kanjeng Nabi kathah. Wonten sing nuduh, oh Muhammad itu hiperseks. Makanya istrinya banyak. Kalau Rasulullah itu nikahnya atas nama nafsu, niscaya yang dinikahi sing perawan-perawan apa sing tua-tua? Perawan-perawan. Sing dinikahi niku rondo tuwa anake akeh. Ayo tiyang sakniki wani ya. Nikah rondo anake 5 cilik-cilik. Sik sekolah kabeh. Duwe karep kabeh. Siji njaluk mobil-mobilan, siji njaluk sepeda, siji njaluk sepatu roda, njaluk napa. Karena sing wani, tapi Rasulullah berani. Nah, niku kehebatan Rasulullah. Tapi menikah itu tidak untuk menuruti hawa nafsu. Dan Rasulullah itu menikah bukan atas kehendak beliau sendiri, atas perintah Allah Subhanahu wa taala. Masih mengatakan, Kanjeng Nabi gak adil. Masa umatnya maksimal 4. Kanjeng Nabi garwane pinten? 11 ya. Beliau meninggal garwane pinten? 9 ya. Garwane 9. Gak adil Kanjeng Nabi. Mosok piyambake asal nikah kathah kita mek apa. Nek diangen-angen Kanjeng Nabi nikah 9 itu atas perintah Allah.
Nambah malih angsal apa mboten? Kanjeng Nabi. Mboten angsal. Kanjeng Nabi diizini Allah hanya wanita itu saja. Nabi-nabi riyen garwane 100. Nek dibandingno padha nabine, akeh pundi kali Nabi Sulaiman. Ada Nabi Sulaiman. Nek perbandingan level padha nabine lho nggih. Padha-padha penguasai lho. Kanjeng Nabi hanya 9. Terus malah ngeten. Nek umate bisa ndak untuk katakanlah menikah gonta-ganti sampai 100 kali. Sah napa mboten? Sah-sah saja. Nikah oleh 2 tahun bojone mati. Dia sudah merasakan ya. Nikah malih mati, malih sampai ping 100. Berarti umate iso ngerasakno wong wedok akeh 100. Kanjeng Nabi ndak bisa. Artinya napa? Saman ada orang-orang yang menuduh bahwasanya Kanjeng Nabi niku pilih kasih dalam artian saenake dhewe niku tidak benar. Tidak benar. Tetap umat iso nikah lebih dari 9. Kula nate kepanggih tiyang niku umure 31 nikah pun ping 30. Umure 31 nikah wis ping 30. Iku ora. Setahun nikah bekas, setahun nikah wis ya apa. Tapi nggih mestine nikah niku diniati sing apik. Nah, niki menunjukkan bahwasanya napa? Rasulullah niku gak saenake dhewe. Mboten saenake dhewe. Nah. Wa a'mamin lan pira-pira paman. Am niku paman dugi bapak, dulure bapak. Wa ammatin lan pira-pira bibi dugi bapak. Wa akhwalin lan pira-pira paman dulure ibu. Benten nggih. Nek Jawa kan paman bebek ngoten mawon. Tapi dalam bahasa Arab dibeda. Wa murdiatin lan pira-pira wadon kang nyusoni wa ikhwanin lan pira-pira dulur lanang wa akhwatin. Wa pira-pira nggih. Wa akhwatin pira-pira dulur wadon minar radhaati saking dulur susunan. Kanjeng Nabi enggak ada dulur susunan, dulur kandung mboten enten. Wa mawaliya. Wa mawali lan pira-pira budak pemerdekaan. Budak yang dimerdekakan Rasulullah. Wa khuddam lan pira-pira pembantu, wa khurrasan lan pira-pira penjaga. Ya, Rasulullah nggih dijaga. Tapi mboten kaya penjagaane sing bodyguard mboten. Bahkan ketika perang Uhud mboten. Nggih, perang Uhud. Perang Uhud niku Rasulullah semua panah, semua tombak, semua senjata orang-orang kafir niku menuju kepada Rasulullah. Ini ana perang Uhud nggih. Niku kan wonten pasukan pemanah nggih. Tidak boleh kemana-mana apapun yang terjadi. Akhirnya wonten sing ditipu kali siasate tiang-tiang kafir, akhirnya terus pasukan pemanah turun lak ngoten nggih. Bareng mudhun dibantai. Akhirnya pasukan Islam mboten enten sing melindungi dari atas gunung. Nah, niku kalah. Niku sampai Rasulullah dihujani panah. Niku para sahabat siap napa? Awake didadekno tameng. Dadi wonten panah melayu niku kate kena Kanjeng Nabi ditampani karo awake. Niku mboten mungkin seseorang siap mati kecuali dengan orang yang sangat dicintai. Nah niku kecintaane para sahabat sampai aku mati gak popo, sing penting Kanjeng Nabi selamat. Nah sampean tak takoni ngene. Sampean karo kiai sampean ditembak, sampean semerap, wani enggak awake dadi tamenge. Aku mati gak popo.
Nah, yai mati terus sapa sing mulang ngaji. Ini pengorbanannya para sahabat dalam melindung atau menjaga Rasulullah SAW. Sampai wonten cerita wonten tiyang estri ketika kabar kekalahan pasukan Rasulullah niku masuk ke Madinah, tiang-tiang khawatir. Wonten tiyang estri niku langsung gupu. Semerap pasukan Islam kalah niku gupu. Wonten serantanan diparani teng medan perang berangkat. Dikabari. Bojo sampean meninggal ngeten. Sing ditangkleti napa? Kanjeng Nabi yo napa? Marang ngoten dikabari, anak sampean meninggal ngeten. Lho, Kanjeng Nabi yo napa? Jadi hal yang paling berat bagi para sahabat adalah ketika ditinggalkan Rasulullah SAW. Bojoku mati gak apa-apa, wong matine mati syahid. Anakku mati gak apa-apa, wong matine mati syahid. Tapi nek Kanjeng Nabi sing meninggal terus sapa sing nyampekno agama? Jadi sampai niku kecintaannya para sahabat dhateng Kanjeng Nabi kaya ngoten. Wa kutabilan biro-biro juru tulis sekretaris. Kanjeng Nabi ini hebat nggih, sudah punya sekretaris nggih zaman sakmonten nggih. Wa kutubilan biro-biro kitab tulisan. Wa rusulan biro-biro utusan, delegasi. Jadi Kanjeng Nabi nggih ngirim delegasi ke raja niki. Aslim taslam. Wonten stempele. Stempele tulisannya Muhammad Rasulullah. Jadi stempele Rasulullah niku nggih aneh. Tulisannya ukirane Muhammad Rasulullah. Tapi nek ditamel tok, mestine kan kuwalik. Sampeyan tingali tok, tulisannya lak malik. Sampeyan tingali ambulan, tulisannya lak malik, spion, malik. Niku nek diplekno tulisannya bener bulian. Nggih, ngoten. Tapi cincinnya Rasulullah mboten. Tulisannya nggih bener Muhammad Rasulullah diwaca ngeten. Nek didamel tok tulisannya nggih dadi Muhammad Rasulullah mboten kuwalik. Nah, cincin itu ilangi pada zaman Sayyidina Utsman bin Affan. Makanya zaman itu tidak boleh orang membuat cincin yang ukirannya sama. Haram. Karena niku merupakan simbol agama. Napa? Stempel kenegaraan. Nah, bahwasanya sing oleh ndamel ali-ali ngoten sing ndamel stempel namung Kanjeng Nabi. Selain itu tidak boleh. Makanya mboten asal. Tapi sakniki kuwata. Duplikat cincinnya Rasulullah SAW. Kula enggak ada kali. Nah, dugi perak. Nah, wonten sing dugi monel macam-macam. Wonten rencang sing satean kan. Wonten rencang sing satean. Nah, niku delegasi. Jadi delegasi dikirim Rasulullah wonten tulisane, wonten stempele. Wa umara lan biro-biro amir, pimpinan gubernur. Wa ma yudafu ilai min dawabi. Wa malan perkara yudafu kang disandaraken apa ma ilahi marang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa malan perkara yudafu kang disandaraken apa ma ilahi marang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Min dawabihi nyatane rumangkange Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi enggak ada unta, enggak ada hewan apa. Nggih dibahas jenenge sinten, wonten jenenge. Mangane sampeyan enggak ada napa-napa kei jeneng. Wah, pada montorku tak jenenge belalang tempur. Tak jenenge napa. Niku diparingi jeneng. Pedange nang ngene napa Zulfikar nggih. Apa pedange wonten jenenge. Wa silahihi lan pedange Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walibasi lan rasuane Rasulullah. Semerap rasukan. Baju, klambi sing alus. Walibasi lan pira-pira rasuane Rasulullah. Wa mukjizati lan pira-pira mukjizati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ghairi dzalika lan liyane mengkono-mengkono ma udhifa ilaihi min dawabi wa silahi wa libasi wa mukjizati.
Nah, niku bagian pertama. Nah, niki penting ngaji niki. Masalahnya saniki niku akeh wong nek ditakoni, "Sampeyan wong napa?" Islam. Kanjeng Nabi niku ya napa? Embuh. Rambute ya apa? Embuh. Irunge ya napa? Embuh. Mlakune ya napa? Embuh. Senengane apa? Embuh. Sampeyan niku ngaku wong Islam. Cinta Kanjeng Nabi, ditanya tentang Kanjeng Nabi kok gak ngerti. Jarine cinta ditakoni arek iku kudu ngopo? Gak ero. Senengane kelambi apa? Gak ero. Cinta monyet. Cinta nopo? Nah, cinta karo Kanjeng Nabi nggih. Nah, makane teng mriki hari Senin niku kitab Syama'il Muhammadiyah. Nah, Syama'il Muhammadiyah tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karangane Imam Tirmidzi, Abu Isa Muhammad bin Isa bin Surat At-Tirmidzi. Al-qismu utawi bagian as-sani kang kaping pindho. Fi talkhisil ahadits ing dalam ngringkes pira-pira hadis utawa pira-pira ahdasi. Fi talkhisil ahdasi ing dalam ngringkes pira-pira kejadian al-waqi'ati kang terjadi fi zamanin nubuwati ing dalam zaman kenabian. Ibtidaan ing dalam kawitane pertama jadi nabi. Minas sanati saking tahun as-saniyati kang kaping pindho min maulidi saking kelahirane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ila wafatihi tumeka marang kapundhute Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bitasalsuli kelawan silsilah rantai az-zamani kang bangsa zaman wa tartibilan tartib at-tarikhi kang bangsa tarikh tanggalan sejarah ma'a ghayatil ikhtisari sertane katoke ngringkes. Ini sangat ringkas. Minimal wong Islam niku nate ngaji niki. Kudu niku. Wa as'alu lan nyuwun sapa ingsun Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Allah ing Allah Al-Karima kang maha mulya Ar-Rahmana kang maha welas ase ing dalam dunia akhirat Ar-Rahim kang maha welas ase ing dalam akhirat bloko ayu adima ing yen to ngagungaken sapa Allah li marang ingsun al-faidah ing faidah muga-muga kula niki diparingi faidah sing ageng niki dados bukti pembelaan kula dhateng Kanjeng Nabi. Masya Allah. Paling tidak sampean kudu nulis tentang Kanjeng Nabi, mau bahasa Indonesia. Sampeyan nulis ngene gawe apa sih tulisan ngene? Jange aku kan kate rabi, jange kan